Hello, purun investor lan pedagang. Informasi lan layanan analitis ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Ayo miwiti karo data umum babagan perusahaan. Ayo deleng saben parameter kanthi luwih rinci ing ngisor iki. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa mungkasi video. Kita suges sing njupuk dipikir nyedaki saben parameter saka perusahaan ing pitakonan. Kita bakal ndeleng indikator dasar perusahaan saiki. Walmart Inc. ticker WMIT. Review iki digawe nggunakake informasi saiki ing 17 Mei 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets organisasi Walmart Inc. kalebu subkategori Retail Product. 35 organisasi melu penilaian sing cukup representatif. Asil kanggo perusahaan ing pitakonan 0,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1 titik. Yen sampeyan deleng kanthi wiyar ing pasar saham kita kabeh. Kita waca sing skor rata-rata kanggo pasar saham AS minangka KAB 1,9. Marang skor 0,5 kanggo perusahaan Walmart Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Walmart Inc. lan saham subkategori. Kita waca sing liwat pungkasan 12 sasi enggo bareng Walmart Inc. nuduhake owah-owahan 64,1%. 46,4% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Iki ora mbuktekaken apa definitively, nanging kasunyatan sing kudu dijupuk menyang akun. Kapitalisasi pasar perusahaan Walmart Inc. gunggungipun 785,92 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi subkategori 1.472 miliar dolar. Walmart Inc. dadi 53,377% lan dadi pimpinan utama subkategori kasebut. Regane buku perusahaan punika $90 miliar. Kapitalisasi buku subkategori punika $186 miliar. Walmart Inc. iku 48,524%. Wis dibandingake enggo bareng saka pasar lan kapitalisasi imbangan, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Walmart Inc. ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 53,377%. Regane buku 48,524%. Iki 9% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku saka subkategori, ala, -1 poin. Perusahaan sing diteliti duwe utang $72.311 miliar. Kewajiban utang kanggo kapitalisasi buku minangka 80% saka ibu kutha. Taksiran tingkat utang perusahaan, passable 0 terms. Rasio nilai pasar kanggo laba perusahaan yaiku 41,8. Kanthi rata-rata ing subkategori 39,9, iki 5% luwih dhuwur tinimbang rata-rata ing subkategori. Evaluasi rega pasar perusahaan kanggo rasio laba dibandingake karo organisasi ing subkategori, passable 0 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $18.817 mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $23.4 miliar. Iki 24,4% luwih saka saiki. Taksiran indikator media WI samestine ing comparison karo subkategori, apik 0,5 terms. Rasio nilai kanggo revenue perusahaan punika 1,1. Rata-rata ing subkategori 110% luwih dhuwur tinimbang kanggo subkategori. Taksiran nilai pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, passable 0 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $685.010 mayuta-yuta.
Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine 819.180 US$ mayuta-yuta. Iki 20% luwih saka saiki. Taksiran saka samestine indikator revenue mangsa dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Marginality punika 2,7%, karo rata-rata ing subkategori 2,4%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 0,3%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo kinerja perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Saham perusahaan ing gunggungipun karyawan ing subkategori punika 52,921%. Iki 1% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nuduhake ketidakseimbangan rega saham perusahaan. Walmart Inc. paling kemungkinan kanggo revaluation. Jumlah ibu kutha, saben pegawe organisasi padha karo $374.000. Dene kanggo subkategori yaiku $371.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 0,8%. Evaluasi volume modal pasar saben pegawe dibandingake karo indikator ing subkategori pasable 0 poin. Bati perusahaan saben pegawe $9.000. Rata-rata subkategori, $9.03. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 4%. Evaluasi bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, pasable 0 poin. Dodolan perusahaan saben karyawan $326.000. Ing subkategori $382.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 17%. Sales saben rating pegawe dibandingake tokoh subkategori, pasable 0 terms. Volume transaksi singkat cocok kanggo 1,1%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,8%. Iki minangka pratandha resiko short remet bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 60% kanggo perusahaan Walmart Inc. Kanggo subkategori, tingkat resi 14, 60%. Potensial, securities subkategori sing rego kira-kira padha karo enggo bareng perusahaan Walmart Inc. Rega saham nyoto perusahaan punika kira-kira $98.25. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $109. Prabdan antarane rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 11%. Ayo menyang meja pesenan, sing kasedia, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publikly digawe mangsa iki dening Sistem Informasi Evaluasi Guru, Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinet. Adhedhasar asil valuasi saham perusahaan Walmart Inc. Sistem informasi lan referensi Guru, Markets kaputusan digawe. Ojo mbuka kesepakatan, amarga video iki minangka review. Matur nuwun kanggo kabeh sing nonton video iki lan gunakake sistem bantuan Guru, Markets.